Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadratil muhtaramin para alim, para kiai, para sepuh bin sepuh, para bunyai ingkang mulyaaken, para jamaah sedaya ingkang kula hormati, sesarengan monggo kita muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat ki salam ugi tetep kunjuk dhateng junjungan kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah monggo nerusaken pengajian kita kitab Kifayatul Adkiya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Anas bin Malik lan saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu qala. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sapaune wong ahabba kang seneng sapa man ayang dura ing ento ningali ing man ingin to ningali sapa man ila utaqo ilahi marang pira-pira wong kang den merdekakaken Allah dening Allah minan nari sing neraka fal yang dur moga becik ningali sapa man ilal muta'allimina marang wong kang padha ngaji. Hadis riwayat sing Anas bin Malik daipun Kanjeng Nabi, barang siapa senang melihat orang yang oleh Allah dibebaskan dari api neraka, maka lihatlah orang-orang yang ngaji. Jelas ya? Jadi sampai nak kepengen roh penghuni-penghuni surga, delok wong sing padha gelem ngaji. Nggih. Iki sampean-sampean iki didelok iki ahli surga. Nggih. Pokoke nek kepengin roh penghuni surga, ya iku delok wong sing gelem ngaji. Jumlahe ora akeh. Eh? Wong masjid cak mene mok pirang baris iki. Ya, akeh. Iku nek urusan swarga, nek urusan neraka bayar pira-pira dibayar. Nggih, mboten. Delok konser niku bayar apa mboten? Bayar ya, pira biasae? Masya larang sesek-sesekan direwangi mah mati. Wani mati nek barang sing duduk nilai ibadah. Tapi nek nilai ibadah ora usah sesek-sesekan, masjidnya mesti apa? Longgar. Ngaji mesti longgar. Maka ya sakonoe wong niki istiqomah ya, muga-muga niki dadi sebabe kula nyestu besok dibebaskan dari neraka, sebaliknya dimasukkan surga. Nggih, pokoke istiqomah, faham cara faham wis teko, insyaallah mlebu swarga. Walladzi nafsu Muhammad, demi zat kang utawi jiwa ragane jeneng Nabi Muhammad, biati kuwi dalam kekuasaan alladzi mamin muta'allimin ora ana sing kang ngaji yahtalifu kang keri sapa muta'alim ila babil alimi marang lawange wong sing alim ila kataballahu kejaba nulis sapa Allah lahu te muta'alim bikulli qadamin kalan saben-saben sak jangkahan ibadah dasanaten ing ibadah setahun wa banalan bangun sapa Allah lahu te muta'alim bikulli kodamin klan saben-saben jangkah madinatan ing kota fil jannating dalam suwargo wayamsi lan melaku sapa muta'alim sing ngaji mau alal ardi ngatasi bumi wal ardu halte bumi kutastafiru nyunaken ngapura apa bumi lahu marang muta'alim wayamsi lan manjing sore sapa muta'alim wais piulan manjing isuk semuta'alim maufuran halidin ngapura sopolahu muta'alim. Terusnya dawai kanji Nabi wau
demi zat yang jiwaku berada di dalam kekuasaannya, ma min muta'alimin yahtalifu ila babil alim, tidak seorang pun yang suka mengaji kemudian menuju pintunya orang alim kecuali setiap langkah kakinya dinilai mendapatkan pahala seperti ibadah setahun. Wa bana lahu bikulli qadamin madinatan fil jannah, setiap sak jangkah orang yang mengaji tersebut dibangunkan sebuah kota di dalam surga. Kemudian pada saat dia berjalan di atas bumi, maka bumi itu memintakan ampunan, jaluk no sepuro, macak no istighfar. Dia sore hari ngaji, pagi hari ngaji, maka maghfurun lahu, seluruh dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini iki ganjarané gedhe, tapi wong ganjaran ora ketok, dadi sing semangat ya ora pati akeh ya. Ya, dadi kula baleni dai Kanjeng Nabi, demi zat yang jiwaku berada di dalam kekuasaannya, ya, setiap orang-orang yang mau ngaji menuju pintu-pintu rumah-rumahnya orang-orang yang alim, maka oleh Allah setiap sak jangkah sampai dinilai diberi pahala seperti ibadah sunnah setahun. Kemudian dibangunkan sebuah kota di dalam surga. Pada saat panjenengan mlaku ning dhuwur bumi, bumine njaluk no sepuro ning sampean. Isuk ngaji, sore ngaji, maka sampean dosa-dosane seluruhnya diampuni oleh Allah. Ya apa? Ngaji apa turu ae? Ya, ngaji ya, oh, ngaji dilu ae lho. Mari maghrib paling ya setengah jam wis isa. Subuh kula ngaji nek Jumat iku kita apa iku? Sirajul Thalibin ya. Niku nggih paling suwe setengah jam. Ya teng pondok niku tafsir, tafsir Munir. Wis setengah jam tok. Ya nek Sabtu niku. Tapi ternyata masih omong setengah jam amen rawuh wau, jenengan setiap sak jangkah dikai ganjaran podo karo ibadah setahun. Ning hadis liyo dikai ganjaran podo karo wong sholat sunnah pira sewu rokaat. Dan ini perlu kita fahami bahwa setahun ini full bernilai ibadah. Misalnya sama nek mboten ngaji kan ibadah kan bolong-bolong. Sholat misalnya ya subuh, sing sregep duha ya kok paling duha. Mari duha ya wis gak ibadah apa-apa. Sampai duhur, duhur kok beli abad dia, kok asar-asar ngenteni maghrib, maghrib ngenteni isa, isa sampai subuh tambah suwengi. Loh, ibadah itu namung niku tok, tapi nek sampean ngaji dinilai setahun ini full. Cara jare wong Jawa setahun buntu, buntu rupa ibadah wis penuh. Loh, gak penak ta. Nggih. Nggih. Tapi sing semangat ya ora pati akeh. Ya wis akeh ya oleh ganjaran, titik oleh ganjaran wis sak onoke pokoke ngaji. Ngaten nggih. Lho sak penak-penake. Ya. Pomane kadang-kadang dikai jajan bareng ya, nek diundang pengajian umum lah ana jajane bareng. Nggih. Oleh aku wah, oleh jajan, oleh berkat. Ngono sing teko ya. Ora akeh. Nek delok konser, wah, Bek. Apa diganti tanggapno konser ae. Nggih. Masyaallah, nggih. Monggo kula nyuwun sedaya diistiqomahi, nggih. Mboten namung ngoten, Gusti Allah niku mbangunno sebuah kota. Terus sampean yo cok bingung, cok khawatir. Lah nek dibangun kota setiap ngaji terus iku ombone sak pira kotane? Swarga niku ombone kan pitung langit, pitung bumi dibeber.
Saiki langit itu sapi itu kan tumpuk-tumpuk gitu. Niku besok dibeber rombong karpet. Bumi sapi itu tapi mboten tumpuk tapi berdamping-dampingan. Maka tengkorane Gusti Allah nyebut samawat iku langit. Nek bumi mesti mufrad wal ard. Nek samawat dige jamak, nek bumi mufrad. Rahasiane apa? Nek langit tumpuk-tumpuk. Nek bumi damping-dampingan sehingga kelihatan cuman satu. Iku besok dibeber kok karpet ini. Sampeyan kate njaluk pirang kapling wis keturutan, sok kuwatir sampeyan. Pokoke sregep ngaji setiap sak jangkah panjenengan niku dibangunkan sebuah kota di dalam surga oleh Allah. Jenengan kersa mlampah king dalem dugi ngriki, wong saiki ra usah mlaku ya numpak sepeda atau numpak mobil. Ya wis iku dikiasno mawon. Tetep bumi niki ndongakno njalukno sepuro. Nggih. Dateng wong sing gelem ngaji. Nggih. Tiyang sing purun apa? Ngaji. Wis paling penak wong ngaji paling penak. Sergep istiqomah, paham, alim. Kiai-kiai sing sepuh-sepuh mati iso terus nih. Ngono. Iku wong ngaji. Dan orang gelem ngaji, ya mau oleh rame ngono iku tok. Kula biyen sering diceritani kanca-kanca. Teng mriki niku riyen kiai ini kuatah, malem-malem piye gede-gede. Terus sampean yo ngaji, aku yo ngono. Mboten lah mau cerita ngono karepmu ate pamer ning aku sih. Oh sampean cah cilik ora tak reken aku wong sing gede-gede aku ora ngaji kok alte ngono sih aku tak kondokno mbek aku. Itu artinya apa? Kita ini ndak mau mencari ilmu rugi hingga akhirnya kiai-kiai sing wis sedo-sedo iku kita mboten saged mendapatkan ilmunya apa-apa. Nah mulane saat niki mumpung si ono nggih masa ora alim koyo biyen-biyen ya wis ngaji nggih. Kok syukur-syukur jenengan faham sehingga sing sepuh-sepuh mboten enten sampean saged nerusaken ngoten lho sing kula kepingine namung niku tok nggih kula ndongakno bendina nggih kangge anak kula kangge anake sampean sedaya bendinten kula ndongakno muga-muga cek ana sing alim sing soleh akhlake sing apik ngoten lha apa ya cek iso nerusno perjuangan nggih. Sok genteni teng masjid, sok genteni teng putih-putih. Ini kula lebih suka begitu. Ya. Ya, soalnya napa nek ana kiai kok dhe murid alim, anake alim, berarti kiai ku sukses. Ya kaya Mbah Maimun ku anake kabeh alim, murite Gus Bahak barangku. Iku sing terkenal saiki lak Gus Bahak, liyane kuat alim-alim, lha iku kiai sukses. Lenek mati terus anak ayo rai sopopo, murite yo rai sopopo, berarti kiai gagal. Paham ke? Lah kula kepingine sukses ora kiai gagal, maka monggo anak-anak kulo nggih mboten cukup didongakno tapi dididik, dingajekno. Nek mondok wegah yo ning madrasah diniyah teng masjid ing enten teng pondok wonten teng kauman ngriku enten nggih. Monggo kersane ngerti kitab maknani kitab ngerti ilmu nahwu sorob balaghah mantek ngeten kersane dadi wong sing alim nggih pun saniki terus e waruwi lan diriwayataken anan nabi apa sedening kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam taholaikum mlebu sang nabi al masjid ing masjid. Faro'a nuli perso sopo nabi majlisaini ing majlis loroh. Ahadumata salah jenim majlisaini yudhkarullahu iku dan sebut-sebut sopo Allah. Gampangane wangku zikir fihi dalam ahaduma. Wal ahoru tai majlis kang lan majlis kang lio iku ya ta'u tai majlis kang lio iku ya ta'alamuna podo ngaji sopo wong fihi dalam ahor alfiga ing ilmu fakih. Faqolam kodawu sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullul majlisaini tesaben-saben majlis loro ala khairin
iku ing atase kebagusan wahaduma lan salah siji ning majlis ini afdalu kula utama minal akhirat ini bangkang weneh wa ahaduma tei salah siji majlis ini ku afdalu lu utama minal akhirat ini bangkang weneh amma haulayana pun te wong-wong iki Faid auna mangga padha nyuwun sapa haula Allah Gusti Allah wa yarghabuna lan padha seneng sapa haula ilahi maring Allah fa insyaa mangga lamun kersa sapa Allah atahu mangga paring sapa ing haula wa insyaa lamun kersa sapa Allah manahu mangga nyegah sapa ing haula wa amma haula lan apun te wong-wong iki fa ta'lamuna iku mangga padha ngaji sapa haula wa yu'allimun bodoh mulang sapa haula al-jailang sing bodoh wa inama bu'istun pemisdini dan utus sapa ingsun mu'alliman halung kang mulang fa haula mengetahui wong-wong iki afdholu iku boleh utama summa jalasa nuli lungguh sapa nabi ma'am sertane muta'allimun dawe kanji nabi dipun ceritakan bahwa suatu hari Kanjeng Nabi niki masuk di dalam masjid. Nah, ternyata di masjid itu ada dua majelis. Yang satu majelis zikir, yang satu majelis ilmu. Nggih. Majelis ilmu belajar ilmu fikih, belajar ilmu-ilmu tafsir, belajar ilmu tajwid, pokoke ilmu. Maka Rasulullah terus dawuh, kulul majlisaini ala khair. Dua-duanya ini baik. Namun yang satu lebih afdol dibandingkan yang satunya. Yang majlis zikir, wong padha zikir ngene Gusti Allah, padha donga, seneng ning Gusti Allah. Nek Gusti Allah kersa ya diparingi permintaane, nek Gusti Allah gak kersa ya ora diparingi. Dawuh Kanjeng Nabi ngono. Adapun ini yang ngaji ini nanti dia bisa mengajari orang-orang yang belum tahu tentang syariat agama Islam. Dan sesungguhnya aku diutus ini bersama orang-orang yang mengajar, muallim, orang-orang yang mengajar ilmu. Maka orang-orang yang mengajar ilmu itu yang lebih afdol. Kemudian Kanjeng Nabi terus melu nimbrung, melu ngrungokno pengajian sing disampaikno tiyang niku wau. Nih, sampean dikir niku sae. Nggih. Tapi luweh apik nek sampean niku gelem ngaji. Ya apa dikire? Ya di luar ngaji, ya dikir ya ngaji. Dikir tok nggih ya ora duwe ilmu. Ngaji tok ora gelem dikir, atine kok keras. Jadi kedua-duanya diperlukan. Tapi pada saat panjenengan ada majelis taklim ambek majelis zikir, itu yang diutamakan adalah majelis taklim. Engko nek mari ngaji terus zikir ning pangeran, ngoten nggih. Niki dawuhipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngoten nggih. Milane monggo nggih ngaji nggih beto kitab. Kersane apa? Ya cek paham kok nek ning kene urung paham ning omah diwaca. Ya, muga-muga terus iso nglakoni. Nek iso nglakoni berarti manfaat. Kok nek iso manfaati ning awake dhewe ning keluargane iso mulang wong liya tambah barokah. Wa an Anas bin Malik lan sangi Anas bin Malik anna nabiyya sunni kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala iku dawuh sa nabi inna baban sune sabab minal ilmi sanging ilmu ya ta'allamu kang ngaji ing bab ar-rajul song lanang khairun iku luwih bagus laudi rajul min an law kana tinimbang yen to lamun ana laudi rajul Abu Kubaisin apa gunung Abu Kubais dahaban hali rupa emas Fayun fiku nuli ingin fakakin sorajul ing dahaban fi sabilillahi ta'ala ing dalam dalani Allah Ta'ala. Dari Kanjeng Nabi riwayat sing sahabat Anas bin Malik, Kanjeng Nabi ngerti kok sampean belajar ngaji satu bab
Nggih. Sampeyan ngaji meskipun hanya satu bab. Bab apa? Misalnya bab salat, bab zakat, bab haji. Nggih. Dan yang lain-lainnya. Kemudian sampeyan gelem ngaji nggih, sak bab wau niku ganjarane luwih apik tinimbang gunung Abu Kubais niku berubah dadi emas terus kemudian sampeyan sedakono kabeh fi sabilillah. Ya yes, paham ora bahasane niki? Misale jenengan ngaji sepindah niki lho ganjarane umpama ditukar dengan gunung Kawi niku dadi emas kabeh. Iku si akian ganjaran nih sampean ngaji Gunung Kawi lah gede ya. Biar ini sih neng hadisnya dicontohno Jabal Abi Kubais. Aman diterang nongol niku roh bora. Wes tak contoh nong ini. Pamane ngaji sepisan. Iku ganjaran nih timbang pamane Gunung Kawi didadi emas mek Gusti Allah. Terus aman soda kohno kabeh. Iku lu si luwih akeh ganjaran nih sampean ngaji. Paham ya? Muga-muga menit tambah sergap. Nggih, sale sak mono ganjarane. Misale awak dhewe di emas sak gunung ngono kira-kira disedakono apa disimpen, Pak? Simpen ya. Wong di emas cuwilike disimpen deh. Apa meneh sak gunung ya tambah disimpen. Ternyata jenengan kersa ngaji ngeten niku oleh emas sak mono gedene iku mau. Ganjarane. Kok ketok Masya Allah gue pacul kabeh nggih gue pacul gue linggis gue petil titik kabeh ya gunungnya mau sing rupa emas ditutuki didol ing pasar berhubung ra ketok ya ngono dijak ngaji ku waras-warasen apa meneh grimis pisan kok gak nyang yu udan nggih. Lah niki kula alhamdulillah kula niki seneng ngaji mulai alit dadi karena apa ya kepengin pinter ngono ya pengin pinter pengin manfaat. Kula riyen nek sowan teng kiai niku mesti ditangleti ngeten. Awakmu apa niki samani Ibnu Abdurrahman le. Kula putune Mbah. Ngono niku kula mun pikiran. Cerita soal kiai-kiai Mbahmu biyen niku alim. Nggih. Mbahmu biyen niku alim, mulai ngaji kitab Ihya. Kalau kerungunya gak wani jawab, mau meneng aja. Ayo nek mbahku alim, nek aku bodoh lah, ya ngisin-ngisini aku lani kalau sergap ngaji akhir. Nanti orang usah dituturi, Pak Kiai, ngaji aja pinter, enggak, mau ditakok ingin dok. Mbahmu biar aku alim nih. Ngono dok, aku yang mikir mulai cilik ya. Nah, ya nek mbahku alim terus aku pura pinter lah ya ngisin-ngisini ya. Jadi akhirnya kula niku sregep ngaji mulai alit sregep. Nggih. Dadi kiai sepuh-sepuh iku biyen ngaji ihyane teng mbah kula. Nggih. Mulai mulih teko pondok, soalnya mondoke 30 tahun. Nggih, teng Langitan 10 tahun. Teng Solo neng Mbah Idris murid e Kiai Saleh niku 10 tahun. Teng Sarang 10 tahun. Mulih rabi iku kiai-kiai iku meksa njaluk ngaji Ihya. Soale biasane sing ngajine buyut kula Mbah Ki Abdul Wahab bin Harun Rasid bin Nur Salam bin Jumali bin Sambulasem Sedo. Dadi akhire iki sing nerusno kudu sampean. Mulih nerusno sampe mati iku wiridane ngaji napa? Ihya. Dadi kula di elingno ngono iku wis bingung. Berarti aku kudu pinter iki. Nah, iku gawe semangat. Ya mugi-mugi kula sedaya anak-anak putu kula sedaya dadi wong sing alim, sing soleh, ya akhlake sing sae, rezekine sing kathah. Tencek saged damel sangu berjuang. Jale berjuang zaman akhir wis ora patek usum. Sumbangan tarian iki ora patek usum. Nek biyen lak bangun masjid urunan ning kampung-kampung ngono. Saiki wis ora patek usum ngono iki. Bangun pondok bareng piye urunan ngoten. Saniki ya wis ora patek usum tak delok. Paling-paling mentok-mentoke nek ning masjid ya ning embong ngono iku ya. Nggih.
Ngembong oleh akeh. Nek njaluk ning omah-omah tambah ora oleh dhuwit. Nek rumiyin ya urunan. Ngurusi NU biyen ya kupluk dicepot, diubengno rapat. Ayo saikhlase. Tapi nek ngono terus majune kapan ngono lho nggih. Mulane muga-muga rezekine kathah tapi digawe berjuang. Ngeten. Gak patek usum sakniki. Tambah dilokno wong sakniki. Pancet ben dino tarikan ae. Ya. Nah, muga-muga nek rezekine akeh kan ora usah tarikan. Pun isa. Dereng. Qala Ibnu Athaillah fit Tanwir, dawuh sapa Ibnu Athaillah fit Tanwir ing dalam kitab At-Tanwir, iklam ngertia sira annal ilma isune ilmu haitsu ma dzukira sirane den sebut apa ilmu fil kitabil aziz ing dalam kitab kang mulya au fis sunnah atau ing dalam hadis. Innamal muradu angin pamestine utawi kang den karbaken biklan ilmu ala ilmun nafiku ilmu kang manfaat alladhi tuqarinu ya ilmu kang barengi alladhi al-khosyat wa bawati marang Allah wa taktani fuhu lan ngepung atau ngelingkari ing alladhi al-makhofat wa bawati marang Allah. Allah subhanahu wa ta'ala innama yahsyallaha min ibadihi al-ulama innama yahsyangin mestini weting Allah yang Allah min ibadih simra kaulan Allah al-ulama usaba ulama. Dawipun Ibnu Athaillah dalam kitab At-Tanwir, perlu Anda ketahui sesungguhnya ilmu itu oleh Allah disebut di dalam kitab Al-Quran, juga disebutkan dalam sunnah, maksudnya al-hadis. Tapi sing dimaksud ilmu tengriki ilmu sing dasbudi, ilmu ingkang nafi, ilmu ingkang manfaat. Gusti Allah dawuh innama yahsyallaha min ibadihil ulama. Sing diarani ulama iku sapa? Wong sing ilmune kathah kemudian duwe kadar apa? Rasa takut kepada Allah yang tinggi. Maksudnya wedi ning pangeran ya apa? Kate blakrak no ilmune iku wedi mek pangeran. Ora tambah tiru ning YouTube iku. Jare wedhus-wedhus YouTube sebut no ulama, goblok kok nekat temen aku. Wis bodho nekat iku Nur Sugi. Ya cerita pidato ning YouTube ulama iku wedhus barang jarene. Wong ora genah. Maksudnya apa? Wong sing ilmune kathah dan mempunyai kepekaan rasa takut kepada Allah yang tinggi sehingga ilmu itu yang dia miliki betul-betul diamalkan. Ya, jadi apa yang sudah dia ketahui itu sudah berubah menjadi perilaku dalam kehidupan sehari-hari. Ya, jadi mboten sekedar pinter tapi nek mboten wedi teng pangeran kok akhirnya pintere minteri. Dan sekarang wis usum wong pinter-minteri. Ngalor ngidul ngakali. Ono ae acarae ngakali ku nemu dalane. Lah aku herane wong Indonesia diapusi tambah senenge pol, delingno nesu. Kula lak gelek ta. Wis seru aku nek wongku mesti ngakali. Wong pinter ya ora, alim ya ora. Tapi do muara kabeh. Barang wis-wis-wis-wis, waduh, kula telas kathah embon, salahmu dhewe. Kok dijak jagungan, ngono tok wis ngaku Habib, ngaku Gus, ya wis beres wis. Ya. Lali anak, lali bojo. Ngono dielingno, sampean iku iri paling jarene ngono, kuwatir kalah jarene lah apa. Niku lho ngelingno, iku ngomong napa? Ngesakne. Wis golek dhuwit angel diapusi gelem ae akhire suwe-suwe bojone bingung rame gege pikiran. Niku sakniki usum ning Indonesia, tapi yo pancet. Nggih. Ana kanca iki dikandani ngene-ngene percayane pol sak duwene dijaluk dikekno. Itu namanya apa? Pembodohan. Napa? Pembodohan.
Nah, kula mboten seneng nek wong dibodohno niku kula mboten seneng. Ya dadi wong ya dipinterno. Ora dicak ngaji kitab macam-macam cek napa? Pinter. Kula nek pinter cek iso ngerti dalane nyedhek dhateng Gusti Allah. Aja kepencut iku jarine wali iku jarine tetek bengek ora usah kepencut. Wali ku ora nyeritakno. Nggih, nek nabi, rasul iku wajib nyeritakno. Dadi misale Kanjeng Nabi Muhammad iku wajib nyampekno nek aku iki nah nabi lan rasul. Nabi Isa, Nabi Musa wajib nyampekno nek awake iku nabi lan rasul. Tapi nek wali, kok ana wali kok nyampekno aku iki wali, berarti wali murid. Paham ya? Nek wali tenan, waliullah ora mungkin dhewe cerita. Karena apa? Wali iku mesti merahasiakan derajat kewaliannya. Paham nggih? Nah, sing bener ya apa? Ngaji syariat. Kuwi nek ngerti terus zikir ning pangeran, Qur'ane sedina sungi maca pirang juz sampean? Den? 5 juz. Ya wongku HP lo pirang-pirang jam sampai khatam, maksud Quran ya ora khatam blas ini. Ya. Monggo dirubah. Ya minimal sedina sungi sak jus, minimal. Jadi sakulan khatam 30 jus. Insyaallah nek omah iku digawe ngaji barokah, rezekine barokah, awake ya barokah, maksudnya sehat. Kemudian anak turune nggih barokah. Ngono digawe ngaji Quran. Ge zikir, ge maca selawat, ge maca istighfar. Ge maca kalimah la ilaha illallah. Nggih. Kula penak. Gak gupuh. Nggih. Apa iso dipraktekno saged to kula ket biyen praktekno ngaji, wiridan, maca Quran, maca selawat. Ana apa ora tau gupuh. Bah bensin larang ya karmu kono, sing penting muga-muga iso tuku wis ngono tok ae ora tau gupuh. Kadang-kadang urung apa-apa dipikiri, lah ya saiki bensin wis sakmene. Kok tahun ngarep terus sak piro lho, bingung sampe nek ngono, wis ora usah dipikiri. Ya apa biyen bensin 100 repes saiki dadi piro, Pak? Hah? 100.000. Ya, biyen itu 100 repes zaman Pak Harto itu ya. Saiki dadi 10.000. Tapi 100 repes biyen sampai 10.000 saiki ku yo nilaine padha mawon. Apa kula biyen sekolah itu sangune kan 5 repes sampai nek wis rada gedhe iku 10 repes sing duwe abang ya, eling gak sampean? Nah, ya yes, ngono iku. Ya untuk S setunggal. Saiki anak sampean sangune 10.000 ya oleh esa ada padha wae. Gede jengene tapi nilainya padha. Ngono lho. Dadi ora usah gupuh. Niku nek sampean ahli maca Quran, ahli ibadah, ahli ilmu, ahli zikir, mboten gupuh. Sing gare gupuh kan ora gelem ngaji, ora gelem maca selawat. Nggih. Pun. Nggih, wis muga-muga ae. Dicukupi kabeh kali Gusti Allah. Ngoten nggih. Cukupi awak sehat, rezekine barokah, keluargane sakinah mawaddah warahmah. Kula kinten sakmenten riyin diterusaken pertemuan yang akan datang. Sampun titeni fatabayyana annal khasyata tulazimul ilma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya fi kafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa sulthanik. Allah fir lana dhunubana wa kafir anna sayyatina wa tawaffana abrar. Allahumma inna nas'aluka ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya ilahal awwalil wal akhirin alam nasrah laka syadruk anta asrah lana syadruna kama asrah tabi syadru Muhammadin sallam. Qadana ka wisra ya azil wazir ala din qadana ruk ya dhuhira ya batin hafina asar. Ihfina na'inin nadirin wa rafa'na radhi wal dhakir wa dhkirna bin sunnah din kurna Allah kiyama ku'udah. Wa ala junubin da faqqaruna fi halki samad rabbana ma halakta hadha badila subhanaka faqin adha benar. Andun jana minal qawmil zalimin, andun jana qawmil fasikin, andun jana minal qawmil kafirin, andun jana minal qawmil mutakabbirin, andun jana minal qawmil hasidin.
fa innamal usri yusra innamal usri yusra yam yasir yasirna ma ta'assara ilaina bidasirum ka fa idza farta fa sawba ila rabbika farghab allahumma inna nas'aluka bi rabbil babil adwiyatil hakim wa anta hafizun siratil khalqi ajmain wa anta siruna ruhani hadhihi surati syarifah yajribuna rizqina min haitsu kana hasukuna adful balibat wa fi tafidharina anna ya hafid ya hafid ya hafid ihfadna bi rahmatir rahimin allahumma ij'alna wa ulatana talamidana talamdatana wa jama'atana wa qaumana dzurriyatana min ahlil ilmi wa lil khair wa ahlil qur'an wa ahlis sunnah wal jamaah wa lada ja'ala wa yahu nasyudair Allahumma ja'al hadhil buq'ata mubarakah liyamil qiyamah Allahumma ja'al hadhil buq'ata mubarakah liyamil qiyamah Allahumma ja'al hadhil buq'ata mubarakah liyamil qiyamah wa sallallahu ala muhammadin nabin ummi wa ala alihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.